Beline sing sak mini-mini ngono ku. Ya awale ya cilik-cilik to. Cilik-cilik. Ngono kuwi bijen ta borongan Pak no? Lek sawit ngono ku. Kiloan to. Oh, kiloan malah e. Iya, lah nek sak lemah-lemah yo dikilon berarti. Cangkemmu ki sawit ngedol sawite lho kiloan cangkemmu. Oh. Sawit melambung ya Pak no. 3.000 sekilo. Lho, kok murah Pak no? Murah piye ta 3.000 ku ya larang lho oleh sak ton kuwi akeh duit lho. Cah mawar cah ora saplong-aplongu cah. Ora kae mawar tak tuane ndokmu abu lho. Mawar cah sitok. Dedek yo. Aku yang duwe sawit duwe cuman lek sawit kan jatahe mbok uwek. Aku ora tau cawe-cawe lek sawit. Ya, ya. Sitone cah mawar ta sitone cah satu orang lagi cah. Satu orang lagi mawar cah. Nah, kira-kira. Terima kasih Bang. Sitok cah. Bang Lain orang. Oke. Kan Siro. Gitu. Dadi lek aku ngurusi Pak Ijem karo bocil ki yo seluruhnya dari hasil konten. Bisa nggaweane omah. Ya iso nukokne. Sik tau Waalaikumsalam lho. Emang lho, memangnya rumahnya gak nang kono? Sapa? Pak no, rumahnya gak nang kono ta? Maksudnya ki pindah ngono lho, pindah ta? Yo enggak nang kene. Pak Ijem biyen kan tak kontrakne to. Krisbon matur suwun. Pak Ijem ki biyen tak kontrakne. Dadi situ karo mbok kowe ya tarung. Baik, Pak no iki bojo loro, bae. Joh. Ngono iki lho contonan wong. Contonan Pak Noy lho bojo loro. Aja mbok contoh aku lho ora kagol ora kadung ngono moh asline wayuh iki mumet ndase. Matamu iki kon nyuntuh lho iki. Engko nek bosen nang kono pindah nang mbok itu. Ora masalah bosen lho. Saiki ngene posisi padha duwe anak, kono duwe anak, kene duwe anak. Kabeh kan abot to. Gitu kabeh itu abot. Iya. Telu karo Arab telu karo serpihan. Moh. Apa? Percaya apa ngene ngobrol apa-apa. Dan Kowe tak dodone duda ganteng belum ora? Bang yo godong. Ayo bocah mendeman. Bardolo itu siapa? Bardolo yo kae lho, pemain Bardolo yo komedian padha ae. Mbok karo aku ta. Coba mendem itu berat iki. Lucu. Iya yo iki. Rene ya. Bojone Bu Guru. Walah mosok ta? Iki calon yayukmu neh iki sing anyar iki. Ojo lho. Kowe kok mendem itu berat jan iki. Terima kasih 174. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak no gede ya ya. Ora kowe dadi rondo pirang tahun kowe iki? Cek ngangkeng rondo aja nih anu kok rondo. Urung tau bojo? Ngantukan gue. Siapa sih ngantuk? Mbak Yu. Pak Noki eneng ciri khas lho. Wis rasa membahas kuwi cah meneng. Apa? Kan Waalaikumsalam. Ciri kasih apa? Oleh gak aku ngomong ciri khas Pak No apa? ora usah raben jadi wis rasa membahas kowe. Ora. Ndang ngomong. Gede. Iki mbiyen anak buah kono laut iki. Iki mbiyen anak buah kono laut iki. Memang kak ini koyo anu uyah ngono.
Iya, biyen aku kan sik duwe kapal biyen iki anak buahku nglaut. Pak no di kapal wong. Maksudnya kapal perahu, kapal kayu, tuh kapal nelayan gini. Pemuda ngantukan. Sopo? Pak No. Kapal silam. Serius aku biyen duwe perahu gini. Iki anak oke. Ganteng toh? Ganteng cuman mendeman saya kerjaan nunggu gendul kerjane saya iki. Jan. Nggak anu sih, nggak anu ya, mana? Yo gede cah. Malah lah. Kok wis pelu Cah ora ngono gerak apa? cah dangkrek cah iki penonton 2600 kok tetep layar ora tekan loh. Tetep guys. Cah sing urung follow sik cah ya. Yang belum follow dulu. Harus follow dong. Iki rencanane YT ku arep tak gedhekne kok YouTube kuwi. Arep golek pemain aku. Aku bu piye? Kowe adok jane lek kowe cedhek ngono masuk jane. Murah ya. Enggak sementara iki paling cacah sing melok main mbek aku paling sebulan tak gaji 2000 udah gelem kok. Aku 10 hem Pak No. Gelem aku 10. Cangkemmu kelarangan cok gajiku nggur 15 juta 20 gaji kowe 10 yo entek mbek kowe matamu. Ya rok ya sing 10 aku sing 5.000 kowe. Udik men kere. Kene nguntal uyah kowe nguntal ketan kowe. Cah mawar sitok cah. Cah mawar sitok cah. Mawar ra ceblok cah, picek cah iki. Kelembar tuh berapa juga. Masa akun banyak banget loh akunnya kayak gitu. Bukan, tapi akunku cuma ini aja. Hati-hati itu kayaknya. Mas Kena. Krisbon, Duda, matur suwun. Rencanaku kontenku emang tak gedekne rencanaku. Jadi orang berkonten keluarga wae. Awas ketipu, bukan aku itu. Oh alah. Cah double cah. Aku ket mau lab ket sore ngantek ya ini ki urung oleh topi lho aku. Siapa iki? Double matur suwun. Terima kasih. Tambah bojo no jane wis moral bos. Aku bojo loro wis mumet ndasku kok. Mana paten bojo loro? 5 lah. Lha wong kowe urung bojo lho iso menyek kancane lho. Kowe urung bojo kok. Apa urung ping 3? Tapi jare kowe ndek anak kowe. Ora Pak No sik to. Sampeyan lho ya bojone loro. Sing karo mbok nome loro anake. Sing siji sing nomor 1 piro? 3. Iki lek oleh cerita ya asline aku ki bojo ping 7 lho. 7? Iya. 7? Iya, orang andel teko apa ijem. Saya nggak saksi niki. Ping 7 aku bojo. Ping 7. Piye? Sinyal ngelek mosok ngelek enggak. Ping 7 jan gurem to ping 7 men. Cuma sing tak apa ini loro. Piye? Kok doyan bojo ngono tepakno ki? Piye to? Lanang e. Jahat. Lah kok segione cangkemmu kuwi. Di pitu kuwi berarti sing anu mek loro tok, sing ditenani loro tok. Iya. Lho sing lain iku yo wis anak-anake. Eneng. Duh, anakmu kating telecek ngono adeke. Anakku 8 cuman babone 5. Gendeng. Astagfirullahaladzim ya Allah. Kok yo Umurmu enek pira? wong Umurmu pira? tae.
Wah, anakku sing barep umur 3 Jan. Paijem ki ya saumuran karo anakku nomor 2. Kacake jarine pira? 20 tahun. Iya. Lebih. Piye. Ya ora biyo-biyo lho ngono kuwi on dasar nasib lho sih. Kene iki sunate bener mbiyen gitu lho. Pak No gacor iya paling.